Kanggo Mas Ari, Mbak Erika, request. Ayo Mas. Tak tutuk ya. Nole Wahyu. Manis deh, kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis, yen mesem marise ngungkuli madu, kaya pisang ngrantangke jantungku. Ganteng Mas sampeyan pancen ganteng. Yo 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 Tambah ganteng Mas kono iso mangkem. makasih. Gong sing alit Mas. Piye deh? Namine Namine kempul. kempul. Ngalor ngidul sampeyan gawani Gendul. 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 Yo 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 yo. Kembang mati aduh deh dironce-ronce, setengah mati aku tresno kowe. Gandoli Mas Piye, ning Surabaya. Wes tutup, wes tutup. Aku ngerti sampean senengane rondo. Hati iris-iris, aduh cek kulone Jawa. Kowe camanes, dasare prasaja. Memang rindah Mas, tidak betul. Tidak